Yuk. Sekarang ini yuk. Ayo so. Yuk. Ya ini nama. Ya. Good.
Yos. Yuk. Alonso. Yuk. Atur posisi wasing Sekar Ginardi. Dibangun warga.
Ji. Pripun Mas Mendika? Ji, nyun kepakipun dumateng sageng Sekar Kinanti yo. Kurang cetha Mas, kurang seru. Heeh. Sik seru. Meneh Nyuwun iki. keplakipun. Telung ewu gimana itu? Heeh. Ji, ngaturaken lujeng dalu dumateng Panemon Budaya khususipun Jadilan Sekar Kinanti saking Bantul Selatan. Napa niki Mas? Kadal kae, wong endi wonge? Biawak mini. Kancamu. Gegarane wong akrami tutup banda tutur rupa among ade pawe tane Luput pisan. luput banget iki. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Yen angel langkung Dan kenoti numbas harto. Ji, semoga Mas dilanjut dadi ati. Iya, Sekar Kinanti. Ada Sekar Kinanti. Memang untuk Anda. Padukuan sekali dua terima kasih.
Dalem. Resikone melu LBS ngene iki lho. Heeh. Pokoke sak dhuwur-dhuwure titingane ya. Pokoke kudu iso ngono lho. Ya Dik ya. Wis durung ning ngombe. Rina wengi dadiane ora prasa aja Ya aja ngene. Apa? Apa? Sampun katur lageng dadi ati disambung jenang gula saking kanca laras bola sambatan yang ada ratunya. Ye, mbok pilih penonton badhe ngesakaken lagu semoga saged. Nyuwun apa? Hah? Apa? Tambah kangen boleh. Ada lagu ada dinding. Hah? Ji nyepai kodong karo rinso sapa sak wetara sinambi paraga ngandinipun larasan. dikasih ombongan Bareng laras bola sambatan.
saiki ketemu cocok Pripun niki Bapak Pawang badhe dilongi rumiyin? Oh sak lagu meneh. Oh nggih. Oh taresik. Dilongi riyen.
Yo 3, 2, 1 sekali nanti yo. Haya. Gondor, gondor, gondor. Pororo. Yang mana yo? Iya. Yuk, yuk, yuk. Si, si. Si, A. Terus, A.
ayo so. Yuk, yuk.
lagu meneh so, sinambi nunggu sik. Bapak Putri, Oh iya. siap-siap. Dikasih requestnya mas. Suka sapa kuwi Kak? Oke. Oh, iki oke sik do bawa aku ya. Jaluk apa? Delok apa? Segoro madu. Boleh. Kok segoro yoso? Aduh. Wah, Awi mau. Ya semoga maju pinangkan iya Mas ya. Iya Mas ya. Dikasih segoro madu bareng Laras Bolo Sahabat. Ada sekali nanti dan ke selatan. Ngono lho. Regani Studio Sound System. Terima kasih. Wasik. Krisnalita Kosa. Sobat Sri. Sepi, sanya beri.
gunung rawuh papan pare wis ana. Yus, antrian selanjutnya. Yuk. Salatullah salamullah ala yasin abdillah.
Flower in the heart. Ayo so. Betul, betul.
Sekar Kinanti Bantul Selatan. Lo ya ya. Yo lo. Sipi.
Yuk.